kere lho. Lah kok ditmu pira? Kena-kena kok kayak kira-kira sik. Ini yang nek boleh tinggal sik apa mau. Ana 80 liyane 100. Padha rembuge kae pani ngono kaya. Ya wis kena ya. Lah ya wis kena aku kurang kok pani kok. Ditunggu sak kamar ya. Ditunggu sak kamar. Sik tak pamit karo kancaku iki. Halah dadak pamit, ora usah pamit ora. Kok kene bae ndek ngesu. Gas ke sik ya. Kancamu sanu ben kawin. Ya, kancamu ben kawin. Ini mau enggak aja. Syaratnya kayak isi. Duitnya kayak isi nggak syarat kayak teko. Alah mati kenceng-kenceng. Kamare engko bayar dia karo bosku. Wis dilo. Ora kemis. Kuwi terus ngono kuwi ngemamateni pelanggan nek ngono kuwi. Kowe mlebu kae enek tamu kae ngeki 200. Kowe harus sido wae. Neng kene iki 100 kabeh sak kamare. Kae wis bayar aku wis udah kok arep dijaluk dhewe ora entuk to. Wis udah ngene iki lho mana nang kamar wis bayar. Kowe iki 100 iki wis dikuting sakmono akeh sana. Kok nek kamar tok iki nyewa. Kamar iki piro? 20. Iki aku kamare 20. Lah liyane wedok totale piro? Ya totale 90 yo kowe bayar dhewe kamar aku 70 kok piye to iki. Liyane janji ngemot to. Endi ndi kamare kok kei kok. Nah, ini kok andel lha kapan kowe petang-petang nang kene petang tahun kok. Kamu kuwi mbok 100 tahun ngene. Ini gede kabeh iki kan ndi. Anu rasa. Nek tamu lebu to kae ngene 200 nek bener. Deal to, pas to. Wis, jan kowe tak kuting 10 nek kok 90. Dah. Oh, sik kita korek sik endi? Hah? Ngene apa sih? Duh. Mudah-mudahan tak apa ya. Ngaco kowe galak kok. Koncoku cek. Galak itu. Galak sepiro? Lho pengalaman. Kowe. Hah? Kowe pengalaman iki lho ngerti kowe kowe galak kok. Yo ora, nek manut jan yo ora galak. Kadang tak murah manut. Tamu kowe manut-manut kok. Neng. Kamu pak kok. Yo oke nek bengi. Nek bengi dah. Nek bengi dah ngopi. Nek bengi dah ngopi do nyusu. Tamu-tamu. Nyusu wae nyusu. Tak anu tak. Nggih. Dadangane nyusu aku. Peng.